Kula teng atas panggung niki. Di atas panggung. Di atas panggung. Jenengan munggah ning panggung, jenengan munggah ning panggung. Nggih. Nggih, nyen matur tiang. HP-ne teng panggung. Lho nyen munggah mriki. Matur banser, matur banser. Namanya siapa jenengan? Rozan. Rozan kon mlebu, kon munggah panggung Rozan. HP-ne ilang. Dadi niki ceritane nek wong HP-ne ilang. Terus mantu niku niki wau nembe telepon. Jenenge Rozan. Ndi bocahe? Zan. Terus tak angkat iki mang. Mas niki HP-ne lare cilik Mas. Jenengan teng pundi Pak? Jenengan teng pundi Mas? Kula teng inggil panggung aku muni ngono. Ya Zan. Ndi? Wah iki gini Zan. HP-ne Zan. Alhamdulillah. Oke, sini. Ini HP-mu. Sing nemu Gus Ikdam niki. Wis ya. Wis tutupan. Nah, alhamdulillah. Icale teng pundi? Mboten semerap. Ya wis, krana HP-ne mang tas ilang sangoni 100.000. Sepuluh 100.000 ya. Wis alhamdulillah. Itu tadi hilangnya di mana? Hilangnya di mana? Mboten semerap. Wis pokoke ceblok ngoten. Sing nelpon iki wau sinten? Rincange. Oh ya wis disaki, dikempit ning sempak. Ya. Pun nggih pun, kula tak ngaji riyen nggih. Engko ngopi neh nek longgar awake dhewe. Ya. Mangunrejo Desa Pranggang ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngira-ngira hormat lan takdim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika, wabil khusus sahabat kawula owner dari Son Bringos panjenenganipun Mas Heri luar biasa ingkang nyengkuyung acara dalu punika. Mugi-mugi Mas Heri senantiasa dipun paringi rezeki ingkang lancar, barokah dan dimudahkan dalam setiap perjuangan kebaikannya. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Pranggang, lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat pelosok Klaten. Alhamdulillah ngapunten niki wau jenengan ngrantos sampun dalu keranten niki wau enten wekdal pertama teng desa Jagul teng kidul mriki. Alhamdulillah niki wau tasik nutut saged mriki, dan luar biasa teng Jagul niki wau sak lapangan yobek tibakno ning pelosok Klaten niki luweh akeh neh, masyaallah luar biasa. Saya yakin semua yang hadir ini memang benar-benar umatnya Rasulullah yang sangat luar biasa, sing bener-bener pengen entuk syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya yakin semua yang hadir pasti akan mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adduma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa kok mau mengagungkan hari kelahiran Rasulullah, mau berbondong-bondong untuk membaca sholawat kepada Nabiullah Muhammad, semangat kabeh wonten dinten kelahirane Kanjeng Nabi, ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah.
maka orang-orang tersebut akan ditakdir oleh Allah dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fisabilillah. Kok enek wong mlebu bulan Maulid gelem sedekah dingge ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, maka seakan-akan wong kuwi mang sedekah sak gunung kelut rupa emas ning dalane Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang sedekah damel nyengkuyung acara dalu punika dipun lintoni rizki ingkang langkung kathah, rizki ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Kira-kira sing teko kabeh niki hanya sekedar teko apa ya minimal urun apa ngoten? Minimal urun maidu ngono ora? Sing urun maidu wonge teko. Kudunge apa? Kudunge pink. Tapi sing ngejak biasanya kudu ireng. Lah. Alhamdulillah. Luar biasa. Dados ya memang seperti ini. Ini adalah memang benar-benar perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Kok ketika kita itu masuk bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam surat Yunus dipun dawuhaken kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakanlah dengan anugerah Allah, dengan rahmat Allah atas kehadiran Rasulullah, atas diturunkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabidzalika falyafrahu, maka berbahagialah, seneng kabeh. Yo nek cara senenge wong sakniki ge acara ning lapangan, ge son nata son sing penak, panggung sing apik, sing iso urun kembang yo nata kembang, sing iso nggawa pelangan ya pelangan, kadang sing iso nggawa sego, modale tempe tahu teko nggen dijolne kancane sing lele. Teko apa ora kira-kira wonge? Wonge teko, tapi kejadiane ndek ingin ning musolane dhewe-dhewe. Lah. Dadi kok jenengan niku gelem semangat ngoten niku berarti jenengan nglakoni perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Memang semua orang nek pancen bener-bener umat Kanjeng Nabi ketika masuk pada bulan-bulan atau hari-hari yang mana hari dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya rolas Rabiul Awal niki nek iso ya mboten nek iso pancen dianjurkan agar bahagia, seneng bunga kabeh. Karena dengan bahagia saja, dengan bunga saja ini bisa menyebabkan panjenengan niku wau slamet donya akhirat. Kon ra slamet pripun? Wong Kanjeng Nabi niku pancen istimewa. Bahkan di dalam hadis qudsi dipun dawuhaken, laulaka ya Muhammad lamma khulaqtul aflak. Jikalau tanpa engkau wahai Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan alam semesta ini. Niku dawuh Gusti Allah dalam hadis qudsi. Maka dari itu kok enek uang ning jero donya niki masuk pada bulan kelahiran Rasulullah, setelah itu tidak bahagia, kok biasa-biasa ae, kok enggak ngawai, seneng-seneng syukuran yora, maulitan yora. Lah ini sangat tidak pantas. Wong kehadiran alam semesta ini, diciptakannya alam semesta ini krana Gusti Allah nyiptakne Nabi Muhammad. Bahkan wonten hadis qudsi nggih didhawuhaken dateng Nabi Adam, laula Muhammad wala khalaqtuka, lamun tok aku kira nggawe Muhammad aku ora bakal nggawe awakmu Adam. Lah nek mbah Nabi Adam ora diciptakne, napa mungkin awake dhewe niku enek? Mboten enten. Mila ya Allah, alhamdulillah tiang bang napa niku namine disen? Mak uduk mangan rejo, pranggang. Tiang pranggang niki kok gelem napa niki maulitan, gelem ngeten niki, Masya Allah. Ini adalah salah satu bentuk hormatnya, bentuk takzimnya terhadap Rasulullah. Insya Allah kabeh sing hadir niki slamet dunya akhirat. Amin Allahumma
Amin. Bahkan kok wong kuwi mang barno ya semangat. Bar kuwi ya repot, ya wetok dhewe, duwe gedang-gedange diketok. Wah sesuk mulutan. Duwe pitik, pitike dibelah. Wah sesuk mulutan. Duwe apa celengan ning sor kasur. Wah ditokne sesuk mulutan, mulutane Kanjeng Nabi. Bungah kabeh. Wong pranggang niki wau mangon rejo niku wis bodho gopoh dhewe. Wis sesuk mulutan kabeh iso semangat. Insya Allah koncone panjenengan itu tidak hanya teman-teman ini, tapi insya Allah para orang-orang hebat sahabat-sahabatnya Rasulullah akan berebut untuk bersama panjenengan di surganya Allah. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu, man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge kok enek wong maca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Danu kok solawatan utawa tim hadroh iki moro-moro solawatan ning Mangunrejo gitu. Ning Mangunrejo iki kok moro-moro enek solawatan maca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan teko sing duwe gedang iki mang teko wetok gekne kolak tawerne ning cah solawatan. Le iki lho, engko nek solawatane mari Pak ombenen ya kolake sing goreng telo. Le iki lho, engko mari selawatan iki telone panganan ya. Enek engko sing duwe sangu, ya iki amplop siji-siji, raketan isine 2000-an apa pira. Lah syukur-syukur kok nilaine kuwi mang enek sak dirham. Maka sesuk sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar niku nimbali panjenengan. Awakmu kene karo aku, kana rafiki fil jannah. Karo sahabat Abu Bakar jenengan digelandang iki ora kok digelandang ning panggonan sing elek, digelandang dijak ning surgane Gusti Allah. Dadi jenengan kok wani obah, wani ragat ning maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu akan mendapatkan teman-teman yang sangat luar biasa, para sahabat-sahabatnya Rasulullah. Bahkan ulama tasawuf sekelas Imam Junaidi Al-Baghdadi itu mengatakan man hadara maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa aduma qadrahu, barang siapa kok gelem hadir enek maulide Kanjeng Nabi kok gelem hadir senajan kaya wong pranggang, enek sing iso manggen ning ngarep krana antrine ke jam 3, enek sing iso manggene ning ngarep krana nek ngenjeringgen ke jam 10, direwangi dibaleni jam 2 dindih kancane. Sing tukang ngendih wonge teko. Sing dindih saiki rung mari nesune. Sing ngendih mrenges-mrenges dhewe. Lah, tapi ora apa-apa. Panggah bahagia peringatan Maulid. Enek sing direwangi ning Tegalan. Kadang enek sing digrayai ula gondrong barang. Lah kadang direwangi ra ketok, layare ya ora ketok, suarane ya ora krungu, tapi orangnya tetap bertahan. Diniati hadir. Pancen pengen hormat maulid Nabi. Wa aduma qadrahu, dan diniati ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Faqad faza bil iman. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kebahagiaan terhadap orang tersebut bil iman, dengan penuh dengan keimanan. Maksudipun pripun? Jenengan niku bahagiane ora ecek-ecek. Ecek-ecek iki apa ya nek pranggang? Ora gemen-gemen, paham ora? Jadi bahagiane jenengan iki bahagia sing luar biasa. Semisal dilalah sadurunge maulid, enek sing duwe masalah, bojo ora tau ngekeki dhuwit, ngopi. Wonge teko dilalah mari sregep maulid, hadire ya khusuk, wayah maca selawat iki ya tenanan. Niat iki mang ikhlas teko ati, tulus tenanan. Insya Allah mulih-mulih bojo nyoh lomane kliwat. Sadurunge maulid duwe masalah, ora kok berbahagia, anake mbeti ae diomongi angel, digetak titik jejeg lawang. Diomongi nduk le aja rabi karo wong liya, aja rabi karo wong liya. Aja rabi karo wong kae, panggah ngengkel, malah kawin lari, apa ora lempoh. Lah. Nduk le aja panggah dolanan ngeslot ae. Iya.
malah dadi resik-resik omah, meja diresiki, kursi diresiki, kulkas diresiki, omah karek usuke tok. Ora kok berbahagia. Lah nek jenengan duwe problem-problem seperti itu, sederhana saja. Hadir Maulid Nabi, hadirkan Rasulullah, dan setelah itu agungkan Nabi Muhammad di dalam majelis tersebut. Maka secara tidak langsung Allah akan menurunkan kebahagiaan bil iman. Faqad faza bil iman. Jenengan seneng kabeh. Mulane wong iki nek niate bener, mulih mulutan mesti mrenges kabeh. Krana sejine pancen Gusti Allah ngedukne kebahagiaan, wetenge mesti waret. Apane ya kuwi mang sing budal nggawa terong mulih nggawa kentaki. Wonge teko. Lah, biasanya kudu ngabang. Lah. Sing ngejak kudung oren. Lah. Sing mangkat orang nggawa apa-apa mulih nggawa pelangan 5 jenenge Gus Jalal. Lah. Wonge teko. Sing ngefans Gus Jalal wonge ngacung jajal. Iya kok ya akeh to Mas. Pemacung bupati ya sampean. Lah iya. Estinyal. Alhamdulillah. Milo nek enek peringatan Maulid Nabi, berusahalah untuk mengagungkan Rasulullah. Mulakno peringatan Maulid Nabi ning dindi rata-rata mesti maca sholawat. Sing diwaca Maulid Simtuduror, Maulid Tiba, Maulid Berjanji. Sing diwaca pokoke sholawatan, Rotibul Haddad. Wis sholawatan kabeh ngagungne Kanjeng Nabi. Mulakno salah satu bukti kok panggah hafalan mulakno ya aku imang. Maka dari itu salah satu bukti kalau seseorang itu benar-benar mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah memperbanyak membaca sholawat terhadap Rasulullah. Di anna Nabiya Shallallahu Alaihi Wasallam qala man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Ketika seseorang itu mencintai sesuatu, pasti dia sering menyebut namanya. Oke piye? Kaya emak-emak iki kok demen dilalah wong pranggang. Nyawang Gusikdam ra kedep. Wah turu lho nglindur-nglindur Gus. Gus Jalal. Gus Jalal. Wis panggah ngono kok seneng karo apa? Gampang ngomongne kuwi. Ning bakul letek wae milih tempe lho. Kok kedemen karo Gus Jalal? Lah iya lho Gus Jalal lho. Kok iso wong menarik kaya ngono. Lumbrah ngombe kopi lho, wis ora usah nggae gula. Karo nyawang Gus Jalal lho wis manise kliwat. Cie. Ya ta? Lumbrah ngombe teh. Iki wis ora usah dikeki teh ae. Banyu putih rasane kaya teh, krana Gus Jalal kaya teh. Ngono. Ya ta? Masya Allah, wis panggah sing domene Gus Jalal. Lah nek wong pancen ngakune tresna karo Kanjeng Nabi, akeh-akeh maca selawat. Wong peranggang iki wis ora usah gengsi-gengsinan, maca selawat. Lho, jenengan ora usah isin maca selawat. Usahakno istiqomah. Didelok niki kaya kanca kula sing lingguhe ning paling kulon niku, paling kiri niku. Niku ST cabang Nasrani. Sing putih ganteng niku lho tiange. Lah niku saudara Roni niku. Wis niku ae mulutan terus kok. Wis melok mulutane ning dindi melok mulutane, bingungne malaikat. Ya toh. Alhamdulillah, Masya Allah. Tapi nggih luar biasa solawat. Bahkan nek jenengan kok istiqomah maca solawat. Inna aulan nasi biyaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholah. Sesungguhnya orang yang paling utama, orang yang paling didahulukan untuk mendapatkan syafaatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Inggih punika wong sing aktsaruhum alayya sholah, wong sing akeh maca sholawate. Mulakno jenengan masuk bulan-bulan Maulid ini istiqomahlah untuk membaca sholawat terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gus kula ora ngerti artine, Gus kula maca sholawat rung iso menikmati, teruslah berusaha untuk bersolawat. Insya Allah jenengan panggah entuk ganjaran man sholla alaiya sholatan wahidatan sallallahu alaihi bi'asra. Sapa wonge sing maca sholawat pisan
karo Gusti Allah bakal dibales 10 rahmate Gusti Allah. Jenengan maca salat ping pisan, jenengan duwe masalah telu beres. Wong jatahe rahmate 10 kok. Jenengan kok maca salat ping pindho biyo puluhan, maca salat ping 100 biyo ratusan rahmatnya Allah akan bercucuran di dalam diri panjenengan. Bahkan insya Allah wong niku nek istiqomah maca sholawat, sholawat akan menjadi kendaraan terbaik untuk doa-doanya. Mulakno dalam suatu kitab didawahkan salah satu keistimewaan sholawat adalah qada'ul hawaiji wal autor, mempercepat atau menjadi pemenuh hajat dan harapan panjenengan. Wong kok duwe hajat, wong duwe harapan, istiqomah maca sholawat, insya Allah tidak akan lama lagi doanya akan di-ACC oleh pusat, dekengane pusat. Yo njajal bareng-bareng maca sholawat ning Kanjeng Nabi. Dimpakne flash kabeh sing ning Tegalan barang. Aku pengen ro njajal. Baterene entek. Ya wis empakno latu-latumu ae. Njajal sing ning Buri. Sing ning Buri wonge enek. Nah, sing toko sing ning Tegalan kono le, empakno flashmu kabeh pinggir njajal. Gus Ikdam kenro. Sing gelem ngempakne flash tak dongakne rezekine lancar gembrojok. Utange lunas beres. Nah, yo sing ning kulon. Wis empakno kabeh flash-e njajal yo. Maca sholawat Jibril bareng-bareng. Saudara Danu melok iki, Mang. Nggih. Oke, yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ala Muhammad ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta nurun, anta syamsun, anta nurun fawqa nuri, anta iksir wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Oh ya habibi ya Muhammad, ya arusal rafiqaini, ya habibi ya Muhammad, ya arusal
بقائدي يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Insya Allah seseorang yang hidupnya istiqomah membaca sholawat akan dimudahkan dalam setiap urusan kebaikannya dan kelak akan selamat dari api neraka. Semoga semua yang hadir istiqomah membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Amin Allahumma amin. Sing mangkate ke jam loro wong endi? Paling depan. Coba ibu-ibu yang kudung merah itu. Ya itu, merah ya. Merah apa ungu ini ya? Oke, berdiri. Ini loh. Ya ini loh, depan ini. Nah, ya bener yang ini. Oke. Mike nih belum Mike. Salam. Mike rong kena. Iki wakeh iki rezekine. Irfai Group Bringos Professional Audio. Kirun Audio. Ini sone kuatah ta nih. Wah masya Allah, sone mulutan kabeh. Ada Irfai Group, terus Karya Tani. Ada Karya Tani, terus Bringos Professional Audio, Bima Audio, Kirun Audio, Sumontoro ya Pak. Oh di sana. Asjaya Audio, Adi Jaya Audio. Wis mugi-mugi son kabeh niki sing nggih mulutan dalu niki barokah sedaya. Alhamdulillah luar biasa. Ini nanti ada uang sodakoan itu dari teman-teman, ada dari Fauzi Irfai Group juga ada, Gria HT Lestari enek, terus Irfai Group Pusate Genteng dan Galvalum. Wah sesuk nek itu Genteng iso rene aku berarti. Aku kan bangun pengawas Pusate Irfai Group kakek men to Irfai iki. Keluarga barokah, anak turun barokah. Bu Ruwaihila Dinia DPRD Kabupaten Kediri, masya Allah, alhamdulillah wis akeh iki. Pun Bu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Bu? Namine Heni saking Kepung Jatimulya. Kepung. Nggih. Kepung niku pranggih ler mriko to Bu? Nggih, leres. Pare nggih. Nggih, pare. Rada etan mriko. Nggih. Masya Allah. Bu Eni panggilane. Heni nggih. Heni. Bu Heni berangkat kali sinten? Kali juga. Berdua mawon. Berdua. Nitih motor. Nggih. Berangkat jam pinten Bu Heni? Jam 2 berangkat nyampe sini hampir
setengah 3 lebih lah. Setengah 3. Nggih. Masya Allah, apa tadi? Wah, dada-dada ke syuting. Lah, cendiso cacah. Kena bleduk watuk-watuk rodan. Alhamdulillah. Beni berangkat wong loro, berangkat jam loro teko mriki jam 3. Nggih. Panjen seneng selawatan ngeten niki. Nggih. Kok ngertos infone kang pundi ngoten niku? Saking Yuga. Nganu, anake kang sosial media. Lho kok mah dijeguk sirahe. Bahaya. Jenengan kok semerep infone kang pundi? Yugane nyak ngabari. Nggih. Sakderenge pun nate nderek pengaosan kula. Sering Gus. Lho, teng pundi? Teng pusat nggih nate. Kok kepung kono? Nggih. Kok kepung mangkat ning Karanggayam di Nggih. Sengat. Tapi mampir nggene adik riyen. Pundi nama adik? Waung Kali Turi. Kali Turi ngendi ta, Pak? Niku Kali Turi ndi Pak? Tulungagung. Loh, malah nyempal ning Tulungagung kono? Nggih. Beh iki. Ngeri. Napa Bu ngoten niku sing diremeni ngoten niku? Nggih, remen mawon. Pokoke demen ngono ya. Nggih. Nyambut damel napa aktivitas sehari-hari? Ibu rumah tangga. Oh, mboten bangkong ngeten niki. Teko omah. Mboten napa-napa, arep bojone dilosne. Pokok siap meteng ngono ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangestune jenengan nggih, Gus. Amin. Putrane pinten? 1. 1, nggih. Mugi-mugi terus sehat. Amin. Cobi damel syarat sholawat nopo pun terserah jenengan sing apal nopo. Mboten apal ya, Gus. Salat nariyah, Jujur niki mboten apal. sholawat munjiat nopo nggih sing apal? Nggih enten. Mboten enten. Nek nganu. Ya sampai Pancasila nek sholawat ra nek sing apal. Pancasila cobi mboten napa. Sak apale Bu, mboten meksa kula. Pancasila. Nggih. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. 3. Persatuan Indonesia. Nggih. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Masya Allah. Luar biasa apal. Niki insya Allah dapat sangu dari teman-teman yang saya sebutkan tadi, terus ketambahan dari panitia peringatan Hari Besar Islam PHBI Maulid Nabi niki Dusun Sumberjo, warga Dusun Sumberjo dan Dusun Mangunrejo, Desa Pranggang. Berarti yo panitia niki nggih ketambahan. Alhamdulillah pun jenengan entuk niki sangune 200.000. Oh nggih, matur suwun Gus. Sangune 200.000, 250 ngono ae wis. Matur suwun Gus. Nggih, kalih niki apa niki jajan. Oh enak-enak niki jajane. Nggih. Omahmu ndi? Puncu. Sepundi? Jajal nika sing kudung oren nika, Bu. Bu, mike di estafet mriko nika sing kudung kuning niki lho. Nah, lung-lungan mawon cobi. Pun. Namine sinten, Bu? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Sulis, Daleme Ringin Bagus Puncu. tebing ya niku. Tebing, Tiang pinten saking Puncu? rombongan tiang kalih dosa. Nitih pickup. Nggih, Gak Grand Max. bahaya ta. Mboten. Tapi gocekan sing kuat lho nggih. Nggih. Ya Allah, luar biasa. Sering toh panjenengan rombongan damel Grand Max ngoten niku. Nggih, tenggene pusat, Gus. Wah, hati-hati lho nggih. Nggih. Ya Allah, luar biasa. Ngoten niku suweneng ngoten niku. Nggih, wayem, Gus. Oh, demen. Nggih. Ya Allah, biasanya nek tok cara teng markas nika, teng pondok nika manggene teng pundi ngoten niku? Teng andenge jeding, Gus. Masya Nggih. Allah. Ning saking jeding wis wayem. Nggih.
La haula wala quwata illa billah. Titik-titik panggenane tak totone. Nggih. Jan dungakne lancar nggih. Nggih, Gus. Amin. Ya Allah, wong 20. Nggih, Gus. Ya Allah, nggih pun jenengan selawat napa Bu sing nyan apal ngoten? Suarane mboten sae, Gus. Mboten ana apa? Mengke dibekingi danu mengke. Napa? Tibil kulub napa pripun? Mboten selawat Jibril mawon. Wah, monggo cobi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Pun mek ngono tok ya wis. Penak ya an. Ya wis 250. Suwun, Gus. Nggih sami-sami. Terus entuk jajan niki yen dari Asmi Jaya. Nggih. Poneke Gus Asmi iki. Pun Gus. dalam Pirose rencang-rencang mboten cekap kan ngimbuhi sekedhik malih, Gus. ya wis diimbuhi 200. Nggih, matur suwun. Jadi malih 450. Nggih. Siap. Kula dongane sehat selalu nggih, Gus, nggih. Amin. Nggih. Amin. Cobi geser pun mike. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mike dibalekne mriko sik, mriki. Balekne mriko sik. Sakne. Oke, wis diwehne sing ndi ya? Sing niki beto gendera gambare kula niki lho. Lho ngadeg kok Bu, nyen ngadekin roh sing tukang mik lho. Nyen ngadeg. Nah, lho ngadeg kok Bu. Nah. Nah. Iya pusat. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Keswati, Gus. Mbak Kiswati rumahnya mana? Bojonegoro, Gus. Bojone kene. Kata Jago, Gus. Kata Jago. Mikir rada mepet. Jago, Gus. Daleme pundi bojone? Le, Gus. Mikir mepet, Mbak. Pare. Wah. Bojone parene pundi? Bendo, Gus. Bedo. Nggih. Oh, berarti keng mriki mboten tebe. Nggih tebe, Gus. Oh, nggih. Niki wau mangkat kalih sinten? Gus. Mepet terus, mepet, Mbak. Suami kalih nyogo. Oh, bertiga. Nggih. Mangkat jam pinten? Badhe asar, Gus. Ya Allah. Ngoten niku pripun? Napa sing garai semangat napa, Bu? Danan kalih jenengan, Gus. Kedanane piye? Sak keluarga, Gus. Sak keluarga niku kedanan kalih jenengan. Piye nate Mbak Kiswati? Nate ing pusat niku bebek, mentok, pitik, lele niku dereng dipakani. Seduanten niku katon rombongan kula kentonten iya, Gus. Krana kon makan pitik wi mang. Nggih. Kabeh pengen mangkat. Kula sing ngalah ten griya, Gus. Ya Allah. Terus niki wau alhamdulillah iso keceluk. Alhamdulillah terus Ijole. ingkang tenggene Masjid Pak Badawi nika. Heeh. Nika kula nggih teraniaya lho, Gus. Lah nyapa? Nyuwun panggen niku lho, Gus, sak bokong mawon ten mriki diusir, ten mriko diusir ngoten. Lah saking penuhe paling. Niku kula niki kalih kula perjuangan di depan panggung niku, Gus. Ya Allah, yo ijole saiki kuwi. Alhamdulillah nggih, Gus. Sampai kula niku meh padu kalih tiyang, Gus. Loh, kok emeh wayahe padu wae. Sampun, Gus. Kok emeh lho Jian. Sampun. Wo niku. wis apik. Tapi tiange niku muendel, Gus. Kula niku sampai nyuwun sepura ten panggen. Kan klosone niku kanton sekedhik mboten nangsa dipanggen. Sik to menengo. Piye terus? Menengo. Terus ngeten. Mbak niki kula ngeten nyuwun sewu, kula nyuwun panggene sak bokong mawon nggih, Mbak, ngoten. Wah, sak bokongi akeh.
bokongmu ombok. Ha terus. Mboten nangsa Mbak niki wonten tiyange tasik salat ngoten. Terus kula pun riwari Gus, ngoten niku kula tuh doprok mawon. Ngoten niku ngeten terus oh kok ben diusir banser. Oh nek diusir banser ya urusanku karo banser gak karo sampean Mbak. Kula Oh ya wis. Bener. Pancen awakmu wis bangga bener Tiwati. Wonten terusane Gus. Terus kula ngeten. Sepurane sing kathah nggih Mbak. Wis apik. Timbangane Sik to menengo. Wis. Kersane kula wangsul mboten beto dosa. Kula nyuwun sepuntene sing kathah sakniki Mbak nggih. Ya wis. Jajal saiki terus selawat sing kok apalne apa Mbak Kiswati? Aduh grogi Gus ngeten iki tidak bisa berkata-kata loh Gus. Alah. Lah wis apa rukun Islam pira? Rukun Islam lali. Gangsal. Apa ae? Sahadat. Ping pindho salat, ping 3 zakat, 4 puasa, 5 haji jika mampu. Wis bener tenan ora enek sing kuwalik. Insyaallah Gus, umpami enten klintune nggih pun dikurangi nggih Gus. Lah kowe iki pancen pinter omong kaya ngono, ya jelas gelut karo banser awakmu. Weh, wong aku ya kudu gelut kok. Gus, enten malih cerita lho Gus, kula niku pengen. Weh, aja cerita wis, hup. Ngene. Iki tak ijoli. Krana ora iso melok wimang makan bebek karo makan mentok wimang tak ijoli 300.000. Ya. Alhamdulillah. Ge ora tak kurangi krana wis nglabrak aku wimang. Wis 300.000 karo jajan iki. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi Gus Ikdam paringi sehat terus. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aku wis kurang penak piye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wadulmu tak tampa kabeh. Sing kathah, Gus. Ya, kowe iki anjen wong menangi dhewe kok. Mumetne petugas kok. Wis carane ngono banser iso setruk musuh awakmu. Beh. Sujokno banser sehat kabeh. Sik. Yang betul apa? Niki sing rada gedhi, lambi oren nih, oren. Kuwi. Yo. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Alhamdulillah Gus, ya Allah kepanggih jenengan. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nami kula Sri Rahayu Gus saking Kertosono Papar. Asli. Nggih. Bojone mriki. Nggih. Garwa tiyang kandangan. Kandangan Paring, paring. nggih. Terus niku bida keng kandangan apa keng papar? Keng Papar, garwa Masya nderek Allah. kula mugi-mugi barokah nggih Gus kula suwun pangestunipun. Amin. Bu Sri putrane pinten, Bu? Tasik setunggal ya Gus. Loh, setunggal. Stune. Nggih, Mugi-mugi amin. diparingi tambah. Jalan apa? Wah pengen tambah. Nggih. Nggih, engko bengi Gus Jalal ken rokan. Ya Allah Gus. Bu Sri, Dalam. niku wau mangkat jam pinten? Oh sampun akhir Gus. Alhamdulillah kepanggenan teng ngajeng ngeten iki. Entuk syafaat. Nggih, Alhamdulillah. alhamdulillah saestu. Niki pertama kali Gangsal. sampun ping gangsal. Nggih. Ya Allah. Tapi dereng nate sowan teng markas. Nggih, kapan-kapan mawon wong tuwa be kok nggih. Nggih, Aktivitasnya napa hari-hari ngoten niku? Kula kalih garwa dagang Gus pangestune nggih. Mugi-mugi lancar, paringi barokah. Nggih, Amin, amin. amin. Ya Allah luar biasa. Utangi lunas nggih Gus nggih. Amin, gampang. Pokok is wayahe ngaji, solawatan, ngoten lho nggih. Tenang lunas. Nggih. Kula riyen yo diutang nom-noman kuwi. Ya. Istiqomah ngaji. Nggih. Tapi yo nyambut gawe. Ngaji tok gak nyambut gawe yo gak pantes, gak pas. Kula riyen yo diutang kula riyen niku. Kula riyen diutang. Bareng ngaji, solawatan. Mawane mbiyen yo mikir iki iso nglunasi utangku apa ora ngono. Nggih, nggih. Karena yo gagal, bisnis ngoten gagal ngoten akhirnya kok duwe utang malian. Akhirnya wis ngaji ndonga, wayahe nyambut gawe.
nandur Lombok gagal maneh. Berusaha nandur maneh, usahane alhamdulillah suwi lunas, sakniki malah iso ngutangi wong. Amin, alhamdulillah. Nggih mugi-mugi sami kados Gus Ikdam. Amin amin. Ya luweh nek iso muga-muga luweh. Amin amin. Syukur-syukur sing ngutangi jenengan lali kan ngono ta. Lah. Gus nuwun sewu Piye nggih. piye. Nate WA Kang Jebor, tapi nggih dereng dibales kalih beliau. Wah, beliaunya Jebor. Nggih. Oke. Niki ngeten nuwun sewu nggih. Enek apa? Wekdal dalu niku kula niku alhamdulillah kok Piye? angsal napa nggih Jodoh? impen. Heeh. Impen niku kula didugeni kalih Mbah Yai Malik kan kula pondok Jampes. Nggih. Kalih didugeni panjenengan. Nggih, terus? Kalih Mbah Yai Malik niku kula diparingi sajadah. Nggih. Lah kalih jenengan niku diparingi sorban. Nggih. Lah niku kula nyuwun sewu nggih Gus nggih botene kula napa nggih lak ngarani suul adab lah. Nggih. Mbok bilih kepareng kula nyuwun mugi-mugi jenengan kabulaken niku sorban jenengan. Seiso Pak. Mboten. Alhamdulillah niku kula nggih. Ya Allah mugi-mugi dikabulaken kali Gus Ikdam mugi-mugi. Weh, Sewaktu iki ilmune ya dhuwur, ilmu kawelasan iki ya. Aide ora ngatasi Pak musuh ngene iki. Nggih mugi-mugi lho Gus, mbok Nggih, menawi mugi-mugi. dados Nggih, Pun. napa nggih dados. Kula tak ndonga sik, heeh tak ewangi Nggih. ndonga muga-muga dikabulne engko. Nggih, amin amin. Tapi bengi iki rung iso. Oh ngaten nggih. Engko kancane Mary gitu. Nggih, Mbak Bilih sewekdal jenengan saged WA teng ngene Kang Jebor, mangke Mbak Bilih kula pas sowan teng Nggih. markas mbok menawi Gus. Nggih. Saestu Mbak Bilih kali Nggih. saged niku sowan teng ngene Bunyai. Nggih. Niki sementara engko nggih tuku serban sik 300.000 karo jajan. Nggih, Tak nggih, dongakne Pun. muga-muga ndang meteng neh. Amin. Niki Gus Jalal, yan suwuk Gus gen meteng. Lah. Gus Ikdam diparingi sehat Amin. sekeluarga, paringi lancar, paringi barokah sedantene nggih Gus. Amin. Nggih pun ngoten mawon Bu Sri nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mike dibalekne nggih. Alhamdulillah ya Allah. Luar biasa ningali berbagai macam kanca-kancane Aide ngaji niki tiange renorno nggih Bu nggih. Renorno berbagai macam niki hadir sing hajate renorno ya akeh. Tapi jenengan mboten usah khawatir. Mlebu bulan Maulid niki pokok jenengan istiqomah maca sholawat insyaallah qadaul hawaiji wal autor. Sholawat yang jenengan baca akan menjadi pemenuh hajat-hajat panjenengan. Insyaallah sing duwe cita-cita pengen duwe anak neh, ndang duwe anak neh. Sing duwe cita-cita pengen utangi ndang lunas, utangi insyaallah secepatnya akan lunas. Sing duwe cita-cita lorone pengen ndang mari, insyaallah ndang sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Tapi dalam momentum bulan Maulid ini jangan hanya kita itu seneng-seneng baca sholawat saja tanpa melakukan sunnah-sunnahnya Rasulullah. Nek iso uang niku wau kok wis mlebu bulan Maulid ngeten niki ya berusaha nglakoni sunah-sunahe Rasulullah, tindak lampai Rasulullah, akhlak-akhlake Rasulullah. Krana tujuane Kanjeng Nabi diturunaken wonten donya niki innama buistu li utamima makarimal akhlak. Kapurih nyempurnaaken akhlake menungso ning donya niki. Mulakno awake dhewe kabeh menungso niki ken nyonto kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah dalu niki kula pengen matur dhateng panjenengan beberapa dawuhipun Rasulullah yang ditafsiri oleh para ulama-ulama ahli hikmah, ulama-ulama hukama. Ulama hukama niku sinten to Gus? Ulama yang ahli mengobati hati manusia. Biasanya kan awake dhewe iki atine gampang sumpek, gampang jibek, gampang ora jelas, leres napa mboten? Lah, niki ada beberapa dawuhnya Rasulullah, beberapa sunah-sunahnya Rasulullah yang ditafsiri oleh para alim ulama.
Salah satunya niki. Jadi Kanjeng napa niku ulama ahli hikmah niku dawaken arba'atun hasanun walakinna arba'atan minha ahsanu. Ada 4 perkara baik dan ada 4 perkara yang jauh lebih baik. Jadi sing kula bahas dalu niki enek 4 perkara sing apik istimewa cara wong iso nglakoni. Tapi juga ada 4 perkara yang jauh lebih baik daripada perkara tersebut. Sing pertama nopo? Al haya. Wong niku nek iso kudu duwe isin. Keranten isin niki termasuk akhlake Rasulullah. Al haya minar rijal hasanun. Wong lanang kok duwe sifat isin niki sae. Walakinnahu minal mar'ah ahsanu. Akan tetapi cara wong wedok kok duwe rasa isin iki ya luweh apik. Lan insyaallah bakale daerah, desa, kecamatan atau bahkan kabupaten insyaallah bakale selamat. Contoh kaya wong wedok-wedok niku semakin duwe isin. Semisal sing biasane cara jenengan niku ning ngarepan nek nyapu ngono piye nggih ondrok tok lambine muwetetet enek Gus Jalal no tawa-tawa monggo yai pinarak kula camne kopi bar kuwi dipun cicipi niki Gus ngono semisal ngono kuwi lah niki dirubah. Wo ndik ngaji karo Gus Idam, ya Allah meringati Maulid ikon akeh selawat, mari kuwi kon nglakoni sunah Kanjeng Nabi. Apa ya sunah Kanjeng Nabi sing cocok nggih aku? Wah, wong wedok aku ki kudu nguatne rasa isin. Wong lanang duwe rasa isin apik, akan tetapi ada yang lebih baik yakni ketika perempuan memiliki rasa malu, aurate ditutup, omongane dijogo maneh. Karo wong lanang ya aja jahil-jahil nemen. Wong lanang niku ya bahaya. Biasane nek cepaki ya mangkat, tapi nek sing wedok ya njaga insyaallah ya aman-aman ae. Ngoten lho. Mulakno dijaga, salate ya dijaga, ngibadah ya jaga. Lho, isin niku napa namung babakan nutupi aurat mboten. Termasuk isin karo Gusti Allah wis dikei nikmat pirang-pirang tapi kok belas ra tau ngibadah ning Gusti Allah. Akhirnya awake ngeten iki wulan Maulid apa ya sunah Kanjeng Nabi. Ya Allah aku ki lho umur wis 40 umur wis 30 panggah ngraita wis dikei nikmat kaya ngene tapi kok belas ora tau ngibadah, belas ra sapa ning panggenane Gusti Allah, ora tau sapa ning omahe Gusti Allah. Lah ketika panjenengan kok seperti itu insyaallah jenengan akan ya Allah ya Rabbi ya Karim jenengan akan di Waalaikumsalam. Nggih siap. Nggih, ada teman saya. Siap ya. Lagi di panggung ini. Alhamdulillah. Kanca kula. Jadi kok enek wong kadang niki kanca rada penting niki wau. Mulakno diangkat. Jadi kok kaya wong kok gelem duwe rasa isin ning Gusti Allah. Aku ki wis kaya ngene, wis dikei nikmat kaya ngene. Ya Allah, tapi aku ki adoh menaro Gusti Allah. Lah niki isine niku digedhekne neh. Dibangkitkan lagi. Usahakan memiliki rasa malu. Sing nomor loro napa? Sifat sing kudu enek ning manungsa niku wau wal adlu mingkuli ahadin hasanun. Setiap manusia diusahakan memiliki rasa adil, memiliki sifat adil. Sing diarani adil niku napa? Al adlu huwa at-tawassutu fil umur wa sayru fiha ala wifqi syariah. Adil niku adalah seimbang pada semua perkara atau urusan dan menjalankannya sesuai dengan syariat. Niku adil. Jadi jenengan tawasud dalam setiap perkara dan jenengan berusaha untuk menjalankannya sesuai dengan syariat. Itu namanya adil. Jadi jenengan kudu adil. Wah, aku ki kok dadi wong panggah ahli maksiat ae.
iki aku iki kudu adil ning uripku. Mosok aku kira tau ngibadah. Lah iki mosok aku ngene nuruti ngene, nuruti hawa nafsuku wae. Aku mek gur duwe dhuwit nuruti hawa nafsuku pengen iki. Mosok aku ora adil karo uripku iki mang. Aku ora tau sedekah. Lah niku jenenge ya termasuk adil. Akan tetapi walakinnahu minal umaroi ahsanu. Adil itu lebih baiknya lagi dilakukan bagi seorang pemimpin atau pejabat. Karena apa? Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap pemimpin kelak akan dimintai pertanggungjawabannya. Milo koyok penjenengan kabeh niki khususnya cah nom-nom. Jenengan iki calon pemimpin minimal pemimpin rumah tangga. Lho pemimpin rumah tangga ya jali pertanggungjawaban. Niki kudu ditata akhlake sing tepak. Yo, Gus kula sunah-sunah Kanjeng Nabi dereng ngertos lintu-lintunipun pemimpin kudune piye mulakno kuwi pentinge ngaji teng mriku jenengan bakal ngerti apa tindak lampahe Kanjeng Nabi. Terus sing nomor 3 wat taubatu minasyekh hasanun. Tobat bagi seseorang yang sudah tua itu baik. Wong sepuh niku tobat bagus. Wong tuwek-tuwek niku tobat bagus wong pancen di persiapan mangkat rono nggih napa mboten. Walakinnaha minas sababi ahsanu. Akan tetapi tobat bagi seorang pemuda ini jauh lebih baik. Mulakno kaya cah nom-nom ngeten iki ora usah ngenteni kakek maksiat, ora usah ngenteni nakali kliwat. Lagi gelem mangkat ngaji, lagi gelem mangkat solawatan, lagi gelem mangkat ning masjid. Nek iso sadurunge nakale nemen iki kudu ndang tobat. Krana mumpung masa depanmu urung ternodai, insyaallah masa depanmu jek iso cerah. Tobat ora usah ngkeni dosane akeh. Nah insyaallah jenengan iku dadi wong sing slamet donya akhirat. Sing nomor 4 akhlake Rasulullah sing sae niku napa? Wal judu dermawan. Lah kali para ulama hukama ditafsiri wal judu minal aghniya hasanun. Lomane dermawane wong sugih iki apik. Walakinnahu minal fuqara'i ahsanu. Akan tetapi dermawannya orang miskin itu jauh lebih baik. Nek sedekah ora usah ngenteni sugih. Pengen bantu wong, pengen dermawane ngenteni sugih. Aku sok nek sugih ya ngono. Nyapa kok dadak ngenteni sugih? Lho Gus, lha ra enek sing disedekahne apa-apa. Sedekah tidak harus selalu uang. Bahkan senyum pun juga termasuk sedekah. Karo wong grapyak, karo wong penak, entengan, enek masjid dicor melok roan. Wis ora tau nyumbang, jamaah ya ora tau maido ae. Wonge teko. Lah, minimal ya ngono kuwi. Pak Yai, Pak Takmir niki wonten kegiatan napa? Pomo kula nderek nyengkuyung napa pareng. Yai niki napa? Lho, nek jenengan keadaan ra duwe apa-apa kok gelem entengan, insyaallah Gusti Allah percaya nitipne rizkine dateng panjenengan. La in syakartum la azidannakum. Berarti jenengan ini termasuk wong syukur dan orang yang bersyukur akan ditambahi nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga awake dhewe wonten bulan Maulid niki bisa benar-benar menunjukkan rasa mahabbah, rasa cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunah-sunah Kanjeng Nabi muga-muga awake dhewe iso ngurip-ngurip kabeh, jamaah, tahajud, duha, salat rawatib, ba'diyah, qabliyah. Gitu. Bekti karo wong tuane napa mboten sunah? Sunah kuwi perintahe Kanjeng Nabi ngian. Akhlake Kanjeng Nabi, basa karo wong tuane akhlake Kanjeng Nabi. Ngoten lho nggih. Lah mulakno lakonono amal-amal soleh, insyaallah uripe panjenengan berkah dan termasuk orang yang menghidupkan sunnahnya Rasulullah. Dan orang yang menghidupkan sunnahnya Rasulullah, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing urip-urip sunahku berarti wong kuwi tresna karo aku. Wong pranggang berarti tresna karo aku. Wong pranggang kok seneng jamaah berarti wong pranggang tresna karo aku.
Sapa wong sing tresno karo aku, waman akabani kana ma'ifil jannah. Wong kuwi berarti bakal karo aku ning surgane Gusti Allah. Kok wong peranggang akeh sing jamaah berarti bakal bareng-bareng karo Kanjeng Nabi ning surgane Gusti Allah. Saiki ning kene mek gur nyawang Gusikdam umat Kanjeng Nabi sing modele kok CT marme jenengan koyo ngene. Bayangno cara jenengan ningali Kanjeng Nabi tenanan. Masya Allah mesti brebes milih marme kliwat gumun-gumun ngomong nih fisik Kanjeng Nabi gantenge kliwat irunge kaya alif lah dhewe ilunge kaya bak kaya ngene nikung kaya ngene lho nggih Kanjeng Nabi ini mau narik ganteng kliwat. Wah Nabi Yusuf sing terkenal gantengnya sampai uang nyawang Nabi Yusuf kleru ngiris tangane ra krasa tugel gitu. Niki jek kalah karo gantengnya Kanjeng Nabi. Istimewa ora trimo ganteng tok menarik dijejerne wong ketok gagah niku Kanjeng Nabi. Luar biasa, auranya luar biasa, sangat bercahaya. Lah Gusikdam ini bercahaya karena kena sokle, kena bimek. Ngene jenengan nyang ngowoh-ngowoh. Kok enek bocah enom koyo ngono. Lah jenengan ngaji kalih kula kan ora paham sing tak omongne apa. Panggah nyang wonge. Gus ngono. Lah mila nek jenengan pengen diwarni karo Kanjeng Nabi sunah-sunah Kanjeng Nabi diaktifne neh. Jamaah semangat, deres Qur'ane semangat. Nggih ta mboten? Wiritane semangat, tahajudane semangat neh, duhanane semangat neh. Cah nom-nomi bekti karo wong tuane. Bungah apa jenenge bungahne wong tuane. Akhlake sing apik, nakale disuda, aja nemen-nemen. Syukur-syukur dimareni, biasane mulih njejeg lawang, ganti njejeg batako karuan sikilmu ceklek. Iya toh? Wah wis akhlake sing apik dibungahne wong tuane birru abaakum tabirrukum abnaukum. Bahagiakan orang tuamu, berbuat baiklah kepada orang tuamu, niscaya anak-anakmu akan berbuat baik pula kepada dirimu. Insya Allah sedaya ingkang hadir niki tiang ingkang pilihan wong sing uripe barokah. Amin Allahumma amin. Pun niki pun dalu monggo sareng-sareng maca sholawat tibil kulub. Sahabat-sahabat yang keliling infak untuk apa tadi? Infak untuk musola Darun Najah. Keliling monggo bareng-bareng go. Sholawat tibil kulub. Yo, ndi sik saudara infak ndi? Ndi wonge? Terus ndi? Nggo sampun sing ilen pun. Nah, jenengan sing sedekah insyaallah diganti kalih Allah Subhanahu wa taala. As-shadaqah tasuddu sab'ina baban minasu. Sedekah niku akan menolak 70 pintu keburukan. Insyaallah jenengan bakal tambah toto lan insyaallah didohne saka musibah lan bala. Amin Allahumma amin. Monggo sareng-sareng maca sholawat bil qulub kalih niku keliling infak. Ayo Mas Dani yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa ضيائها wa
صل على سيدنا محمد سيد القلوب ودواعيها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودواعيها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها